Amin ya robbal alamin. Eman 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 eman. Eman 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 Moga kesambayan wong berdosa rasambayan sira iku bagus sanding sira iku bagus sanding sira bawan nabi Yusuf wong berdosa rasambayan Ya padha sembahyang mujuke jejake iman ya padha sembahyang minangka cahyae Islam eman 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 wong sugih ana sembahyang wong sugih ora sembahyang sira iku sugih ending sira iku sugih ending sira kawan nabi Sulaiman wong sugih sragap sembahyang Ya padha sembahyang mujuke jejake iman ya padha sembahyang minangka cahyae Islam Iki kanca